Pak, niki le Pak, niki napa niku generasi penerusé Cak Percil. Lek Cil, Percil. Generasi. Alah. Piye ta Cil? Gak iso bali ndasku ngetutne jogete kono. Cil, enek bocah gak duwe gulu lho. Masa ndas langsung awak. Aku terus ning ngene terus tak kleren aku gak. Nggih, nggih. Matur nuwun Pak Camat. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Camat. Sesuk aja mudun, aja mudun. Nek nek sik. Lah. Ayo. Ayo kene-kene. Salah sapa wani maju mau. Ayo kene-kene kene. Maturun. Nang kene sik. Sik. Sandale cepet, kancane sandal dicepot ae ngene. Sandal karo oh, lah nggih sandal barang. Sandal karo wonge gedhe sandale lho. Lah sandale dikareti goreng lho ge opo. Nang kene lho, nang kene lho. Tak ana jenenge sapa? Jenenge sapa? Isnani Dian Saputra. Hah? Isnani Dian Saputra. Oh, iya ya Saputra. Iya. Omah jelas. Dalem endi omahe? Dalem endi? Sumbraden. Lah wis sunat, Brung? Ampun. Delok jajal. Lagi jogete penak, Pak. Jogete penak. Iki biasa lah. Sekolah kelas pira, Dik? Kelas pira? Kelas SPM kelas kali. Sapa sing percaya cah cilik nah. Alah. Ngapusi we. Ngapusi. Kowe iki paling kelas 4 SD. Eh, joget engko aku ngetokne sembrene sampean ya. Loh, kudu gelem, tapi aja nengler kene kancane tengengen. Iku ya. Eh, ngene sik, ngene. Joget ya. Ngene sik. Eh, nyanyi iso nyanyi. Ngrayu iso, rayu cewek. Rayu. Hel. Lah kok udu mlayu. Ayo. Susu wae. Lah wani-wani ne. Nang kene sik. Aja sik, ayo. Iki tak golekno. Kok iki lho padha iki men. Lah car tak golekno iki lho, ngrayunan, rayunan. Tak warai ya. Tak warai ya. Tak warai ndang iki lho urung mikir iki lho. Tak warai. Lih, ayo tak warai. Ndang wae engko tak golekno gedang tak untal lho. Warai. Modelnya kaya pil. Ayo, kaya cah nom-nom saiki. Nah, kaya cah nom-nom manut, saiki. Manut, nek tanah STM kelas loro mestine iso. Kendel karo cewek. Namanya siapa cantik? Vita. Vita. Ayah kamu bengkel ya? Kok tahu? Karena kamu sudah mengoleni hatiku. Lah, jajal nang kowe, kowe, kowe. Ayo. Ndang ayo. Ndang ayo. Ayo. Vita. Mbak. Ayo, Mbak, Mbak. Mbak, namanya siapa? Apa? Ndang to sing alus, seneng e. Rapopo, rapopo ndang. Ndang to. Ora bisa ndang to. Ayo ndang. Salah sapa kok joget maju mo sapa? Tawarai, tawarai. Mbak Vita. Dalem. Bapaknya petani ya? Kok tahu, Mas? Ya karena telah mencangkuli hatiku. Ndang, jajal, sapa? Sapa? Mbak Vita, tawarai. Nah, namanya siapa? Mbak. Mbak, namanya siapa? Nah, ini leh. Mbak, namanya siapa? Masa ngerayu wae. Nadane lho. Nadane lho. Mbak, tegas. Mbak. Ayo, ayo, tawarai. Mbak, namanya siapa? Alah, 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 alah. Namanya siapa? Ini nadane nih. Mbak, namanya siapa sih? Nganggu sih, bang. Mbak, nah. Namanya siapa sih? Mbak, namanya siapa sih? Lah, ya tak sari api. Ora kok koyo nangis to, Lek. Wajahe. Ora nangis semuanya melas kok. Ancen ning ngene iki. Nah, melas wajahe. Mbak, namanya siapa sih? Ayo. Mbak, namanya siapa sih? Vita, Adik. Loh, Adik ndasmu kuwi. Loh, suwi Lek. Entah-entah kuwi arep yang jangan yo. Nah, ayah kamu kok malah bapak kamu ayah, ayah kamu nah. Bapak kamu. Bapak kamu apa petani ya? Kok tahu? Loh, eh petani wae iki. Wis don kowe golek liya. Golek liya, golek liya. Ora le padha. Entang. Kelo we petok kembaranmu kelo tang lho. Ayah kamu apa jual bakso ya? Hah? Ayah kamu apa jual bakso ya? Kok tahu? Karena aku mencintaimu. Loh, ah, lah. Hei, alah, alah. Hei, orang. Kok iso to the point? Kelo, ayah kamu penjual bakso ya, nyapa iso mencintaimu lho. Balik ke siapa? Ojo leh mudul leh rasa ngapa ini ngomong ya? Mbak Vita. Tak ngomong rantai ngomong kok tak ada yang gendul loh kok. Mbak Vita. Mbak Vita. Iya Kang Mas.
ayah kamu menjual bakso ya? Kok tahu? Karena kamu telah melukai hatiku. Gosek. Terima kasih, ucapan terima kasih kepada Bapak. Saya ucapkan terima kasih kalau Mas Tepiro. Saya ucapkan terima kasih kepada sopo? Kepada masyarakat Sumbraden. Ya. Terus semoga panjang umur. Loh, apa nih sing panjang umur? Wangel meneh tak golekno gedang nek tak untal. Eh, lebone kotak iki lho, Pak. Ayo semoga. Semoga warga semua warga menjadi Batman. Sakinah mawaddah warahmah. Apane? Lah kok jare mencil. Kaya manten. Lah arepe rabi mawon wong brader kok rabi kabeh. Ki manten. Dan semoga lo rawe ki omong dhewe kok ngangkel tapuk engko. Dang, nang omong. Bapak-bapak. Ibu-ibu. Ibu-ibu. Sikil gupak gak entuk mlebu. Wes, joget ya. Joget neh. Muslimin dan muslimat. Oh iya, Dang, jalan sangune aku. Tak jalane. Sangune aku. Nggih. Sangono sakne. Ora nggo duwe tok. Dang, iki mosok teko kirim Pak Camat tak. Nah, ini, sangan iki. Nah, le, sangono le, sepune ne. Aja akeh-akeh le, 10. 100 wis apik. Lah, kakean. Lah, kok malah jalan 200 caciri cek duit 200. Napa-napa. Oke. Mas Dana, kasih. Nek Mas. Lah, anak dalang. Iki karo bojone dalang iki, bojone dalang. Lah, iki. Nah, iki. Lah iki kabeh. Eh tukang kendang salam ono ngesane kok. Wes. Sato sesi iki karo tane dilebut kuwi kok. Lah. Dik tak kone ngalah dik ngesane dik nek bocah iki rantang anu rantang. Ora iya lha ben selak. Iso dicangkit. Kaya memean itu. Lah kok bocah moro-moro ndrunjul terus. Lah. Syukur ya kapok. Tapi pinter Pak. Pinter. Kete iso. Tapi jogete ngene lho Pak, kancane lho telo nang. Ora ora duwe gulu lho Dik, sak awak langsung ndas ae. Ya. Mangsamu aja. Vita. Lagune tak purba wasesane sampean Mas. Oke. Arep apane monggo? Gamelan lho Bos. Lho, musik campur gamelan. Apa Fit? Apa fit? Gelangalit pokok banyu mangan gerajakan monggo. Gerajakan atau baik? Gelangalit. Gelangalit mawon. Oke. Daerah nyanyi ya kayak ya. Karangkates. Nyanyi ya. Karangkates pilih. Gelangalit saya ngau gang nui. Percil asal ras seneng aku ngunui bola balik. Nah anu malah Karangkates gak seneng aku arku. Jarang goyang. Monggo. Langsung mawon. Gelangalit. Bubuk asmoro. Pinter bocah iki. Jaran gue jogetane gelangane ditanjakin nunggu iki ya wis iso lho iki bocah iki wis pinter joget lho mangsamu Adik Prana ada ndek wis gak usah mundur timbangane dibengoki wong-wong ya gelangane ya Mbak ya terus nggih ngene apa gelangane gelangane sing piye wis kelakon semene lawase anu rapi piye Ya. Nada nih anu silinder pak deh. Ya, sama nih ya. Ya. Ya wes kelen di mana? Kita mau ini dok. Nah ini dok. Angel gerakan angel. Iki apa nace? Aku uang banyu angil ya. Aku uang banyu angil di paidul. Orang kok wani maidul kok kau jualan keket lu juga nih. Iki lo telok nurung melaku nih. Ya. Wes kelendi maneng terus masalah iki sewang sewangan isa menak isa dang isa enak enak lalah masa melem isa dang ujung ono ora sampe gak gelem tak celukne kemo lho ndi kabeh bocah kemo aja dek wis aja dek aja dang nek gak iso engko tak dudui syarate nang iya ayo tanjake ya ngono wis masuk wis ya pas heeh ya
ya wes kalan di maning ya. Windang dut. Gerake gerake. Ya wes kalan di maning. Masalah saiki sewang Isa. Menak-menak ndang. Lah menak-menak ndang. Menak-menak. Wis syaraté kowe kudu mangan klopo sing akeh. Dadi modele kaya wong kerminen kok lho. Ya Cal, mayunge ngarep, mayunge ngarep. Mayunge ngarep. Iya. Sing hot, sing hot. Iya, ayo Cuk, nyanyi no. Iya. Wis kelen di mati. Iya. Asik. Oh. Nah, terus kata-katanya bedek. Nah. Kepengen kumpul maneh. Yuta. Wong tak warai ngene lho, sinden lho diwarai elek yo gelem niku. Obat.